ほうほうほう。ほうほうほう。ファイナリー。ワニャホー。ほうほう。Nah, kamu ora sportif ngono lho. Au. Au, gue kan enggak tahu gitu deh. Kamu udah makan? Kamu udah makan? Ah, gue peteng gitu, guys. Ya, gaya. Gue ki omong apa to? Hey, dunia ini peteng banget gitu, guys. Gue kayak itu nggak kelihatan gitu semuanya, lolos. Kacamatamu dibuka. Oh, ini tuh nemplek guys, nggak bisa dicopot gitu. Ya ampun. Gue heran. Allah itu kok jelek semua gitu sih, ya ampun. Jelek dasmu. Wes, gula kau nih kau. Halo, eh kamu siapa sih namanya, ya ampun dah. Halo, gila ya, heran gue gak tau, gue gila. Kok orang karep podo karo karepku toh? Karepku aku tak linggo kene. Jabolo. Dino samengkono wigati. Kang kudu kabeh to ruwake. Mergo dino. Kecepetan su. Ngene iki aku iso ngomong. Tur sitok-sitok rasa rame ngono piye to? Ngerti yo. Aku gandrung-gandrung sawijining putri saka Karangkadempel sing sinebut Dewi Kanastren. Ngerti ora? Kanastren sapa yo? Kanastren sapa? Enggak tahu yo sih. Wes ana genengan. Dewi Kanastren kuwi bojone Semar Badranaya. Lho ngene yo. Eh, ana genengan. Tadi tak gawe sayembara. Sapa wae sing bisa mboyong Dewi Kanastren temeka ana negara Indra Kila kene. Ya tetep aku. Gue aku tau gak sih gila ya. Gila banget sumpah. Aku ora omong. Yen kowe do omong karepe dhewe aku ora omong. Tulung aja nono aku.
Marmo, Marmo. Marmo. Mula kuwi budhal dina samengku. Golek ana desa sing jenenge Karangkadempel, yen ana wanita sing jenenge Dewi Kanastren kuwi calon prameswariku. Boyongen. Boyongen. Yen ana sing ngalangi paten ana. Dewi Kanastren aja mbok senggol. Sopo glekek iki mau? Gila nih. Kok aku ki ana ajine lho kene. Heh? Aku ki bose. Ratune ki aku. Ora ngajari blas karo kowe. Mulai bengi ki kowe tak pecat dadi wayang kabeh. Wis cukup aku. Gue tuh kayak ngerasa salah gitu loh, gimana ya? Weh, anak boyong Dewi Kanastren kuwi tak naik gancaran gede pangkat tak unggah ki makat dulu makat iya, caranya kue loro hati. Iki buat di sawang ini ngerti yo ngomong kok. Iki serangan. Dia makan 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 makan. Why? Disi-disian iki sapa sing iso ngono? Disi-disian ngono iki. Aduh, gue malas banget gitu pergi gue gue malas banget. Panas banget deh di sini gila. Ya ya ampun. Aduh, panas banget nyamnya banyak lagi. Mental banget sih. Allah, mau ikut gue enggak? Gue mau ke sana. Wes. Wes. Ramai. Omong rasa dicerna ya omong. Hei, orang ada apa lo? Iso mboyong Dewi Kanastren. Wah, tak bungkake pangkatmu. Enjing bidal kumuro. Saking nagri Ngintrakila swarane mrebeki tangga prawira tamtama rumaksana makita kita tandya Sauran prajurit yang suarane bose cilik kabeh cilik prajurit wis mateng apa durung cangkemmu wis dinecucisan kok ngomong ngurup ngisi-ngisini bose nih ngono kuih ndak mau kerdusnya kalau buka gelungan no lah kuih gelungannya bojoku ayo mau pangan udah sing kuih sing warnanya hijau ngono kuih ngerti orang? Yeah. Ya weh, kau jajan yang warung kuih kia nontonnya tulisannya RM hah kuih ramande maju jalan
baju perang kok kaya ning pasar. Uraan, malu aku. Lah niku sing karo sing mburi niku yak-yakan nang ndandas kula. Salaman jek ndas yo sak nggon-nggon. Jaluk tulung sing mburi kae, dijak cangkeme men rasa keman bae. Nek baris ki yo kaya PBB kae lho. Kiwa-kiwa tengen-tengen. Kiwa-kiwa tengen-tengen aja kiwa tengen dumpyo. Kuwi mbagongi. Ngerti ora? Lha iki lho. Pandani ngaya kok ngono iki. Lha ya to. Oh. Apa lho? Apa iki mau? Gerengan malam. Ayo melu, gerengan melu susah jarane. Wes, malamat, rasa anu. Musa dari ngeyel aku yang seram. Keluar. Ada juga. Wes, ada. Wes malah nonton, wo batu di melu ngomong. Rasa gomik ya lo. Rakyat biasa. Ono ya kambine putih dhewe. Nek kira pimpinane. Iya. Loh, awas. Tenang wae to, sabar. Iki ya dhek buka servis ya.
Servis radio. Us kuali. Wah, kuali kenapa enak ya? Bisa aneh nih lah. Tiba penonton menunggu, wong atasnya us kok. Wah, us kok. Oh, aus, oh, ha, oh, aus, wa, oh, ha, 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 oh, ha. Bayangno to. Wis kaya ngene ra ono sing keplok iki lho. Keplok angel kok. Neng nanggap saya angel. Aja su. Aja su. Wes ngono lah, sawang. Wah, tanganku, tanganku. Uyak tangan enggak mau. Wis. Mosok pungki. Mas, aku diwarai salto, Mas. Gampang. Ngene lho, ngene. Kuda-kuda. Sikile maju hut, ancang-ancang. Ya. Piye to, Mas? Angel kuwi. Wah, apik tenan. Ancang-ancang ya, Mas. Iya. Sing bener. Ngene lho, ngene lho. Kuda-kuda. Ora iso ya, Mas. Ngene lho, ayo wong loro, wong loro, wong loro. Oh. Lah kok iki ora iso to? Ora iso wedi kok. Sirahku natap aspal pecah no, Mas. Aja nusa wedi nek asal to ki di kelas kewe nyawane. Jim perayangan goleki dhewe kanastren dhewe song giri kodo masyarakat ana ing Karang Kadempol pil-pil wok panganan kuwi wak deruk tak panganan pinggir cakruk pil-pil wok ayo kanca-kanca pil-pil tem pangananku iwak apa ya? Teman-teman di panganan di neng pinggir taman wil-wil tol ayo maaf panganan lo pangananku iwak pentol tongkol di panganan di nang pinggir ngetol ayo mangkat wil-wil bu panganan iwak jeruk di panganan pinggir cakruk apa? wil-wil bu apa? wil-wil bu apa? wil-wil bu apa? Iki ngomong ke wil-wil bu apa? Piye ya Mas, kowe rada nganu? Apa?
wewel kok ayo mangkat kanca. Apa? Wes ngono wae rasane kalah. Wes pokok mah. Juli. Juli. Sopo sing nonton wayang ora nganti rampung bakal tak peduli Juli meracuni kehidupan. Sopo Juli. Juli apa permen? Aku kuwi pocongan mas. Permen sopo? Matimu ning apa? Mati kumbian dipocong mas. Oh berarti posisimu urip terus dipocong modar? Ora mas. Lah piye? Aku mbiyen matiku mergo ora nonton wayang aku mati. Mula kuwi aku duwe tata tertib. Sopo sing ora gelem nanggap wayang tak culi. Juli, Juli, Juli. Ono udah aneh gue mau. Aku setan kancil. Biyen zaman semono aku kecekel Pak Tani terus dipateni. Mergo aku nyolong timun. Mulai dino iki aku setan kancil. Aku setan pesawat. Sing pesawat sing rupane kaya iwak. Yo wis mergono cah cilik ngomong yu aku setan hiu. Biyen matiku gara-gara aku nyenengi iwak lele ora ditompo. Terus aku kena pancing netek kabeh. Eh balik iki, balik. Setane kancil balik. Superhero iki Gundala. Ngawur. Lah sapa? Aku Pak Bayane diarep adus. Lah iki go anduk. Aku setan traktor. Biyen kontraktor mobil traktornya rusak ya dadi setan. Setan kaos. Setan rafia. Loh, ini kaya setan lho. Sing ngunjuk kono kok sing mendem aku. Bapak. Ayo nonton wayang toh, Pak. Ayo nonton wayang. Wayang apa? Cong wayang, Dut. Cong wayang, Dut ki apa? Bencong wae, Gendut.
ngawur roncong wayang gendut apik lho Pak, dalange bagus. Apa yo aku naksir kok. Lah kowe cek cilik kok. Aku ngerti wedhus tak sir kok Pak. Wayo kowe iki wayo sing normal lho lek kowe iki. Nek adus, pancene adus iki nek wis bar adus iki yo nganggo sandangan ora langsung bungga ya lu gendong bapak. Nah aku cinta bapak kok. Wis ngene iki aku. Pak, bapak. Aku sok nek sunat nganu ya Pak. Apa? Tanggapne wayang cong wendu yo iya seneng wae. Kowe nek pinter, ngono sekolah itu ranking kowe pinter. Kowe njaluk apa wae tak tukokke lho. Aja mung nanggap cong wendu, kowe tak njaluk tugu monas tak tukokke lho. Ah tenane Pak. Oh. Aja sindene kuwi wis ana sing duwe kabeh. Pak, tenang lho Pak, cong wendut kuwi apik tenang. Iya ya. Wis tenang, kuwi patun sing penting sekolahmu pinter. Pak, Pak, Pak. Apa? Kok ana sing ora penak ya, Pak? Nang ndi? Nang mburi nggon pusi. Pak, griming-griming. Ora ana apa-apa kuwi lho, ora ana apa-apa kuwi lho, ora ana apa-apa. Ternyata ya Pak. Bareng mau pertama-tama kira penak ning suwe-suwe kok piye ngono lho Pak. Enggak habis pikir aku. Kowe iki sosor wo. Hah? Dibanting. Sawang sih utuh apa ora? Le? Simbah le? Yuk. Ayo ta. Woyo-woyo le. Suwe ora ngan lho iki cedhel dawet lho le. Yuk, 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 yuk. Hei. Oh ya ampun turu ta ki mau. Keturun le barang kene. Ha. Sok lucu ya aku sok ngene iki sok ora sadar lho Pak aku iki. Sok guyu dhewe lho. Kelingan karo bojoku sok ngono kuwi. Sok. Ora rakan